Dis tiku ki lho nggo bahasa Indonesia. Araisa. Karo Aisyah, karo sapa Dik? Sing depan rumah Mas Al itu pakai bahasa Indonesia nek ngomong to. Lah kok gendis nganggo basa Jawa terus? Ora apa-apa to, Mak. Lah kok nek gendis atau era iso bahasa Indonesia nek nggo basa Jawa terus? Ya iso to, Mak. Wong ning sekolahan lho aku dibelajari ngomong Indonesia. Oh iya. Lah engko ning sekolahan bahasa Indonesia, ning omah bahasa Indonesia. Kapan Mak ngomong Jawane? Ya Jawane kedor tenan Mak. Nok bahasa Indonesia terus. Oh iya to Mak. Bener juga permisa.